Oke guys, yuk assalamualaikum warahmatullahi. Oke, malam-malam udan-udan loh. Gawe badokan guys. Makku penake tak gene kamar ning kene ae ben gak mulah-mulih. Ya ta, Mak? Ya. Ya. Ben amor dekor. Apa? Ben gak mulah-mulih. Ning kene lho penak padang. Ning kono nang pojokan peteng. Oke, Mai hari ini mau buat mie, guys. Mie iki lho, guys. Arti gawe mie godhog nyemak. Mie ini aku ki nak super mie apa mie bola ya ra biyen. Maksudnya ki nganu enak mie ngene iki. Enak mie racikan dhewe ngono lho, guys. Loh, Mak, penake kuwi di blender ae, Mak. Ora usah kowe suroke digoreng ki goblok kok. Oh, di blender kayak ning nganu ning YouTube kae lho. Usah. Bumbune nganu kabeh terus diaseng-eseng delet. Oh. Ngono kae. Heh? Oh ya wes, ki pokoke alamake ya, guys. Aja lali diwehi ladaku. Bawang-bawang, lombok, kecap, merica. Iya, ngono wis. Yo. Wes piye? Oke, guys. Lho. Iki nak mie dikai taos, dikai sembarang kalau kayak gak arep. Terus Ya arepku mie biasa ngene iki terus lagi. Kayak brambang bawang. lah. Kae, guys. Rene yo ngeteri kecap kae. Nah, udan-udan ora ngeloni bojone. Kae lho. Guys, Mbak Win, Rene kur ngeteri kecap. Kalau di ayo gawe mie bareng-bareng dipangan bareng kok wis gawe dhewe to. Ya Allah Gusti. Mbak we udan-udan ki nek gak lemu ya meteng. Mbak Win. Dan Mbak Win awake ya Allah. Saya cilik iki lho. Kelintu ya. Ya Allah. Apa? Apa? Nek apa? Bantal gudeg ya. Nak bisa wali ini persis kayak bumbunya. Kok oke men to Mak bumbune? Enak. Oke. Bukan mie apa to jenenge? Iya kayak Mie nyemek-nyemek kae. Mie nyemek-nyemek kok. Wes kakean wi. kopian to. Tempo tak ditompo. Ngono kuwi mangan aku ngamuk-ngamuk. Ngamuk iki telongap-telongap. Iki anu Ben ditompo. Lah iya tak gawa. digawa ora apa-apa ditampa sementing ki. Tak kon ngangkat ngono. Wis anu par. Dadi gak barang PE oleh dhuwit to piye ngono pokoke. Kok wedi aku. Duit ae. Ya piye? Kae godhog apa temak ning dhuwur kae? Hausan lali. Anu kae gerning ngene tak godhoke. Mie kuda. Iki maksud iki HP iki digawa ora apa-apa. Duwe HP ya diilangne terus. Kok banjur barang. Wis to. Di blender ae kok diulek kae. Nek bencone kok diulek. Oke. Awake mergane kuru-kuru ki makane pengen Aku temu kayak koyo ngene iki lho. Diulek lho kayak. iya. Ya Allah. Tot. Astagfirullahaladzim. Ngentut ya Allah, gak iso ngentut ya Allahnya, campur ngentut. Iya. Ya emak kok. Kok tukun ton? Ora lho. Iki micin to. Ki micit. Iki lho yae. Aku goteng dek tuku yang ngene atos. Lah nyapa to apa padha yae pra ya padha ae. Endi to? Besar ki lho, Bu. Lah iki kayaknya enak to kae. Kalau dulu kok kalau. Bilang depannya bilang. Apa nih? Kari putih nang atos. Ya enak to atos. Ibu bumbune ngono. Kok kan dilongi no, dilongi sik. Dilongi engko sik urung. Nah, dilongi sik. Kuwi diana mericane. Nang saro lho. Itu kok merica.
Awake kuru-kuru ki lho, guys, jan kurang mangan terae. Ya. Yo, lha lomboke. Kok lomba dirajang. Aja di nganu ae. Ayo Ren. Gething aku nek ditugeli. Aduh. Kurang mak kurang sakmono mine. Sopo karo Lek kita. Aku wis mangan. Lah bareng-bareng enak kok. Iya aku ndelok aku bageni kok. Peres. Tenan. Tak anu wis. Mbak Win ki gawe kathok, guys. Ku darani murah gawe kathok. Ya ini. Lho, kathokan wonge. Lho, kathokan ireng kala. Apa mbok inceng? Lah yo, engko dikomen neh. Ayo tong iki dipangan nggone Mbak Am ayo. Kowe apa wis ro vlogku ndek mengawan? Yen ora ro. Kok Apa ya? Akan mendem. Jan. Yang si cari geprek lho kaya ngene. Heeh. Iya Mbak Win neh anu kok krok krok krok. Jan jos karo Mbak. Krok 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 krok. Prok Mbak Win. Terus engko darani ngenyek engko dari netizen. Ora, lah tra kenyataan wis diomongi ndek men saking anek Pak Lurah berang. Enak apa? Pak Lurah liwat kene aku jak mampir rono karo yene. Ayo Pak tak jak mampir Mbak Am aku ngono. Tambahno stok kan Mak sing mibuan iki lho. Ora enak diomongi renak-renakan enake lho Mak. Apa kuwi akeh-akeh lho ra ngopo aku lho paling sak sendok tok wis. Lebih go kemko. Ya bigo Lah kuwi mbok pangan nang loro prayos. Nah. kok. Lah kita mau yo bareng-bareng kok. Ki lho teh ana. Delok entok lah bumbune sak nembane kok. Ya, sak meniki ampun. Peres ki ya. Enak ya lho. Neh Mak tambahno neh Mak. Iku nek digodhog akeh. Aku belajar ora mbok pangan. Jare kangkemnya. Yo jahate. Apok brawe. Wong iki sak ngono arep dipopo. Akeh-akeh iki gak enak. Kurang nek mangan ki nak kurang-kurang. Wah, ngono njaluk lemu sembarang. Jaluk lemu pit aku jaluk kuru kok. Ya sembarang njaluk akeh. Yo bature kan oke. Mangan kuru ki kurang-kurang lho. Mbak Am tak celuk tak jak mangan arepan. Aku bisa. Ben celuk lek wong sing arep mangan kono tek bingung ya. Aku ya ora kolu. Gak keluar gak dikakne ngono lho guys maksudnya iki kudu diwehi ngono maksudnya. Makanya parfumnya itu alami Mbak Amanah gitu. Tuku ning Tuk. Belanda kan lho. Kok apa wijine lemongan kuwi? Cobane iki lho, sing masalah. Lho, Tuh. Apa iki? ya yo to Mbak Win rono. Botok ya Ya, brengkes Kak. ya bligo ya kates tuplek dadi iki gombal. Dan Mare diomong kon resik-resik ki angel piye aku dhewe yo. Aduh, jan. nang jarine nak pasar. Ora mesti kok sampe blek. Yang kecil ya lan wong limo. Wong aku ki tambah ngayak ndi yo. Kocek Mbak Win kene tak gekne bumbune. Sret sret sret. Ambane miniki tak diain ki nek. Yo cek ngangkal lek ben. Saiki ae. Oke. Tambah loro lho. Gak enak. Ben lek meneng ah. Loh. Loh. Miso. Ha. Nek gak diomongi kok concang. Ngomong ae. Suatu ya nang tongkin win. Lah ndek mengke ya bukur Pak Peda teng sentik lho. Terakhir ngono Mbak Ti lho. Lho meng mbok go ngetan lek numpak Peda mengko godhong. Kene to. Terus njaluk dhuwit iku kayak 15. Mulai dompet kan 100 kok. Lah, Loh, piye to iki? Aku wis turu-turu pokoke tak penak e. ubah. Baik. Katene cuk. Wes kuwi ae. Wis oke. Koyo arep makan Ayo nutup nang lakon iki mong kok langsung akeh ya. Cuma tuku lho Mbak Win gak enak kok pas siji.
Oke kok gorenganmu. Apa iki jenenge? Iki bawa basek to, Mak? Cocok, mak iki kok yo kemproy tenanan kok piye. Iya cek dulure Mbak Am kok. Ya Mbak Ampo kempro. Mbak Amar si ana mbune karkome yo. Aku heran iki ya. Arep padak nih. Ya aku tak padakne omahe Mbak Am ngono, tapi ora iso. Lha omahe Mbak Am resik yo. Kene mendino nggo lawak. Kulo ditambahin Ya anak kuwi ae wis aku ya pake siji tapi kok putih jenu lho. perawatan. Aku ya iya no karo Linet. Ngomongnya, Mak. Tuh, ini piye to? Ini kayak santai. Kakak beradik sedang Dino boleh Masak. gadokan. Dewi wae mbok pangan lho. Gak apa? Cuma ayam. Gak kita ya. Bagus, Man. Tak kei lidok, ayam pupu. Ya. ye terakhir anak kesayangan Dek Radi. Kok di? Pupu terus Ayo, guys, ini lanjut. Minyak. Ini minyaknya. Pak, apa aja diirisi to, Mak? Agak seneng letus lombok Aku lho. kok rasa mbok pangan. Aku kira seneng letus lombok. Rasa mbok ratus. Engko aku. Goreng bawang putih sik apa Pik? Goreng bawang brambang sik apa piye? Ya iki lho. Nah, pakai deseng kok. Yes. Ah. Sabar. Pokoknya mas tuwek iki lungguh ya aduh ngadeg. Iki apa tadi? Tepung. Sepil ada masakan ini bumbu-bumbu ditaruh sini. Kalau habis masak itu ditaruh lagi loh ya. Nanti kalau nggak Nggak mau. taruh lagi, oh Loh, kan ada pembantunya saya 2. gitu. Iya. Ya wes nggak tahu. Ngapain? Kalau bisa diberantak-berantakin dong. Setiap hari ya, Iya. biar ada kerjaan. Iya dong. Ngapain? Isa-isa ya pengen sing saya dhewe. Aku kan nggak pernah isa-isa dari dulu, nggak pernah. Isa-isa nggak pernah. Tanganku nanti kotor. Bisa kalau tenanan deh. Gak terima. Gilek. Omong hai mak dia. Udah deh. Tak kira bigo tanggapan. Tanggapan aja. Kayak ngomong karo sapa? Eh, Kayak mau omongan karo sapa? mak ya. Hmm. Buku tuh yang depan. Oh. Oke, kita goreng sik, guys. Kalian ini pernah? Ngisor to. Ngisor menduwur, dhuwur mengisor. Ora wale ora oleh kondi dhisik. Kondi iki Kowe pajek eling. Mak iki ngapa to, Del? Eling ta we? Gue pengen rapi. Lho, wong renek segone kok ya rapi gabut to. Mungkin kayak kalau Kalau mau. lambene basi. Masa enak nganune ya, Mak? Enak apa jenenge? Kadang nek teteke. Tekin yang biru nih ya. Ini eseng-eseng dulu, guys. Begini. Apa tenan tuku to lho? Iya, Apa iki? tahu, jangan tahu karo enggak kok. Kondi lah tuku. Boleh Mbak Evi pengen. Saiki ana samane sing Komplit barang nek kono. Ini eseng-eseng sik. Iki bumbune apa, Mbak? Brambang, bawang, lombok, Tumbar. merica. Merica. Tumbar. Tumbar. Dadi tok nek tok kae. Apa? Oke lho. Tapi Iki kok lomboke. lombok iku nggonemu ki iri sono. Aku ora pedes-pedes.
Yo engko diwajan sitoke kan nggo Mak iki lho wis pedes. Wis enek nganune, wis enek mricone kok. Gak oleh mangan pedes. Pedes ae. Nak mini gak potes sih. Yo tambahi lah. Wis ki terus piye? Kalau sawimu kan lho. Oh, sawine diceples Iya ya. to. Iki to Ada sak banyune. banyune kok Gak apa-apa banyu resik ya kok. Ben telu nambah. Iya. Pokoke digongso mambu lengo. Nek bubit barang jane. Ya nyapa iki kok tuku. Bibirmu kan belum hari. aku duwe lho sawi jan. Sawi jo. Gak. Sawi ya. Aku nandur lek tukul wisan, tak dudu teh. Lah kok wis dhuwur-dhuwur lho ya wis kena jangak. Selama libur ki aku anu ki. Bercocok tanam. Dikek iwak asin. Iwak asinmu mbok olah, Bro. Oh. Sing anu kalau jajal olahan rasane Iya, kayak iya. apa. Iwak asin gede-gede kae lah. Aku duwe anu jane lek lombok gede-gede ijo kira lek. Kates. Karo kates karo anu. Kodong kates ya. Dulu kok aku gedong kates. Iya bisa. Sono karo terong ya enak. Kembang katas ya, Mak. Ayo sesuk gawe masakan apa? Sesuk ayo kita masak apa, Mak? Sing jare ngomong nganu, Kurap. urap-urap, iya toh. Jagung. Sego jagung, terus apa? Iwak apa? Iwak isin. Biasa nggak terong sesuk tak tuku terong cilik-cilik ngono. Iwak asinnya berarti dadi kum iki ben gak anu. Dene apa? Ben gak asin banget toh. Dikum koran. Wong iwak anyar kok. Wis lumpur. Iya. Red. Karo sini nanti ada pembantunya katanya itu. Rek, jangan entok ah. Aku tuh dari pembantu tapi aja. Oke. Lendoke. Dulu. Oke rasa ceplok kono mau aku tidak Oh, ini. diurake ae. Tok. Bar diurake kok diwur-wur. Kayak kono tapi aja mbok ublek sik. Gini-gini. Kok lak merentol-merentol. Nek mbok langsung mbok ublek kok dadine berkotrok. Itu ya jenenge mie nyemek kok. Heeh. Kira enak to lek nek mbok kan. Heeh, iya to Mak iku. Ah, ceplok lho aku. Gak menengo. Gak duyo. Oh iya menengo, tak tutukne lho bingo. Tutuk nah. Nek nesu tutuk deh lho nggo. Duwe sik rong. Kok anak 200 sih berarti apa tuh? Wis blonjo iki lho. Lah kok anak susuk 200 sih? Ndoke iki ceplok ning pinggir ngene. Penting aja mbok udek. Alah mbok kek tengah ra apa-apa Nul. Engko wis kempal dhewe. Wis ora utung ora cukup duk. Diam. Dasarnya apa? Ngiring ijen. Gak saleh nek trae kuwi. Jomoe. Mbak Amis nurune sapa nek aku. Gak tau saleh wong kuwi. Kita gak salah. Ndoke loro ya. Gak gelem. Pemasuk sampe ono. Salahmu Ini emang kon mangan ning sekengi kene. rek tambah lucut iki disekengi lho. Iya. Juga ning ngisor iki rek. Apa iki deh? Tak bati. Kalau sik sitok kelepen nggon iki. Di rumah jere tak foto ta kirim nang aku. Ya apik, Mbak ngono. Bumat ki kayak mbok kek ngono iki. Tunggu. Mbok kirim nih ta. Gak. Ini menunggu keluarganya. Lah ini keluarganya. Yang satunya Orang masih terlantar. Contoh nyicing kok ini kelambi kok. Patenono Mbak Win iki kerja apa jangkrik. jagrek sawi itu ae. Aku nek marek nganggo daster Lah tiga nang omah lho. tambah lah. Wes aja mbok anu. Banyune tambahi pura. Gak sah, gak enak kok. Nang apa lha kowe metu nang ngene Mbak Ti, metu nang gone. Lah piye? Luki. Gak tau. Pes kita terus ngene. Lah kecap e. Kita mene. Wis kayak dhuwur e, kayak dhuwur e. Sikona. Sik mene sik to. Langsung gendong. Mene. Heeh. Blek. Blek. Diwalek. Ini kurang ki banyune. Wis to jajalan sik. Kurang tambahan. Aja aja Mbak Win. Aja aja.
Iya sak mendem. Iya. Masus kok gawakno aku lek somong to aku gawe mie ning kene. Aku mau gawe mie lho. Wong sik kok gawe ning kene kok saking to kok. Tadi sik Lanjut. titenan anak gak dintekno. Ya didom-domne to. Kok arep mbok pangan dhewe. Kok bature akeh kok iki dindom. Mbak Win, bojone Mbak Win. Oh we. Amanah. Kok apa-apa arep mbok pangan dhewe. Urip dhewe. Ki lho mak suka kono iku di anu netizen. Aku nang tangan kok. Oh, langsung nang tangan perse. Kurang asin. Lah ora lagi ro diwehi apa lho? Cin. Urung ro diwehi apa wingke. Gusti Allah yo mini blotong. Lah piye kok oh iya. Apa sing ora mulai? Uyah micin gula dan cepet ki ngisar. Cuk mini anu. Selak blotong. Pateni. Loh. Paten ono. Ki atos kok. Nyemplungne sawi ki langsung dibumboni. Mesti ngeyel. Uyah. Ki micin lho engke. Seruk, terus enek cin. Itu nek kabeh. Urung enek kabeh uyah micin urung enek. Terus takon sing gawe mung sapa jaremu kowe. Lah kok wis mbok candak. Iya teh peres iki. Heeh. Candake gak iso bumboni pisan kok. Keras kepala ya kamu ternyata. Ya, kayak iki lho, kayak banyu. Gak sah wis enak ngono kata. Kurang Ya, itu banyu mateng ki. Hup. Ndi ra iku nek. Ngadah biasanya. Iki rasa bakso nih. Ojo rasa bakso. Ning ngisor. Rasane nang kene. Entek berarti. Ning ngisor. Dhuwur kene to. Kenek. Iki apa sih? Rasa cuk. Ini sauri. Sahuri. Wilo mas aku wilo mas aku wilo. Wilo. Nah, kuwi lho. Enak to. Enak. Mas aku kaldu jamur wi. Masaku nek karo iku sing abang kae. Iki ngono jamu. Kaldu jamur. Yo kuwi nggo masak kaldu jamur iki. Enak to. Tunggu bari wong serikir. Lah ya enak apa ora? Ora dikelet. Wis to saiki wis. Wah, Asin berarti kae. jaluk keju. Ya aja asin gua. Dikakne. Sik tono. Kaldu jamur masak kono. Heeh. Aku kok gak tahu. Biasanya kaldu jamur masak tulisan. Mas aku merke. Nah, iya Allah. Kok bangga-bangkean emak iki. Kok iso koyo ngono. Tak sok terang. Bergai. Suntik anu wis. Tunggu nek kalau Mbak Eni kidul kae lho. Iya, Bacot. ora iso mlaku lho. Mosok Terus geyek-geyek. Opo jen. Aku padahal ora tau lorong iki. Gas. Wis ora kanggo ninggung kok. Lentak piro san? Nambah kuku. Yotok lho. wis asin dah. Nah, Di udek sik no. Meh di pesan kas nah. Dirasakan dulu. Ya. Kok sisih ya lorong iki lho. Enak. Wis, Asin kanune. wong iki. berarti rong roto. Tak kotuk-kotuk kek. Meh, Kompormu paten ngono. banyune luwih ana, Neh. Kok ora enak. Wis. Tuh, mbah tambahi banyu wae. Iki bobot neh, resep neh ini. Gak iki tahan.
tahan air. Kayak banyune. Wes. Enggak dirasakno. Wes, Wes. Wes. Ben mopek to. wes kuwi lho. Sani sik, guys. Mantap ya, enak. Enak tenan. Wis aja gremeng ae mangan mie lho. Jadi guys, ini. Loh, Mie sak menibane lho. Jam 10 lho iki, guys. masa Golek panganan kene iki lho. Tek piye jajale? peres, masa jam 10 guys. Gak percaya mbok didelok wi jamu. Ayame banyak ya. Iya, delok iki masalah. Masa sibuk nih. Melemu iki melemu. Guys, lo mie nyemek-nyemek guys. Gatok gatok. Pikir cikono lek. Lagi guys. Wong tujuan kurang. Mie. Nyemek Makanya kita makan di sini guys. itu tujuan kurang. Go. Ya duyan to. Go. Oke. Dadi cikokne ngono lho di adahne. Iya, keluk-keluk guys. Aku menjaluk jengkol wong saradan wae kadang keluar tuh kae. Jadi dok ya. Tapi cek anu kan. Mantap. Tapi enak wis dikelodek ngene. Enak ya. Sip pokoknya. Udan-udan. Cocok. Nak, Wah enak guys, tenan sih. Bismillahirrahmanirrahim. tawa tawi tawar. Masukkan ini Pak. Wonge kademen kok. Peres. Kok iki bar kok sawah? Ngene. Coba obrak-obrak mah. Pengen. Pengen we. Pengen sawi ya. Ayahe. Aku mine gak petek seneng sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Enak. Enak banget. Peyek, Pak. Ini ngono guys ya. Tak mau mangan iki sik yo. Enak. Enak, Mak. Enak. Nah, Enak. nak. Iya. Sekole-kole. Kayak udah lele. Terus ngono ya, nanti lagi ya. Mangan mie ya. Enak. Terus wong desa yo ngene iki, guys. Mangane mie ngene iki wis enak era mam siji nek karo wong kota. Wong kota mangan sendok garbu ya. Apa iki jenenge? Dibuntel. Ngono wae wis mewah. Mepet. Sawah. Iki ya mewah loh. Mepet sawah. Wis mewah. Nek sawah. Ada. Ngrungokne jangkrik krik. Panas, wedes, ngono kok jadi kurang pedes to, Mak. Heeh. Wambine iki ben panasen. Sisine. Kadang jenenge awake dhewe, duit. Ngono. Ki nek kon nyeneni aku payo iki malah. Enggak mangan. Mangan tenang ae. Iki lho duwike dilebokne celengan. Lah nek dhuwit gagel dilebokne celengan. Kan mak tak kabeh bae gak blonjo kek nek. Arep go apa celenganmu ki lho? Tak umroh. Alhamdulillah. Wes guys ngono ae tak masak. Ayo Mbak pindah masak. Oke.